Jebawarta sangko tunggal para pamerso salah tunggaling bukti lampahing sejarah ngrebat lan jagi kamardikaning bangsa Indonesia saged dipun pirsani ing griya Sandi ingkang tumunung ing dusun dukuh Purwoharjo Sami Galuh Kulon Progo. Situs rumah Sandi Tumunung ing dusun Dukuh kalurahan Purwoharjo Kapanewon, Sami Galuh Kulon Progo. Saking situs rumah sandi menika para pelancong sakit ngeresepi segering hawalan sesawangan para menoreh. Situs rumah sandi engkang sak menikau dipun kemunah tining badan siber dan sandi negara dok Rikala agresi militer kedua. Songolas Desember Sewu Sangangatus sang Kawan dipun mupangatakan kange ngelempaakan informasi saya menikau saking monco sak negari menopo dene sak lepeteng negari. Lampah sejarah Rumah Sandi meiko, Kawitan Nalika, Kepala Lembaga Sandi Negara, Rikolo, Jaman Perjuangan, Letnan Kolonel Rubiono Kertopati, meintahaken perwira Sandi, sak perlu, evakuasi, nyelamtaken, lan ngasta dokumen, saking kantor Persandian, ing Kota Baru Kido Nga Yugyakarta. Selaengipun Letnan muda Sudiatmoh lan Letnan 1, Sumar Kijo. Lumampah tumuju Kabupaten Klon Praga, kanthi ngasta dokumen dokumen penting wau. Pedalem kanthi Cakrik limasan kagunganipun Metro Sutomo, Saeneh warga sipil kabilih minangka papan ingkang aman lan metok kangge nampilan ngirim pawartos lumantar sandi. Sakeng griya menika pawarto sarupi sandi dipun olah sakperluh kakintun dumateng kepala staf angkatan perang Rikolo Semanten jemi menika TB Simatupang Griya Limasan Kagungan Metro Sutomo dipun ginakaken sadangunipun nemulan minangka papan kangge nampilaken olah pawartos. Barumiyen kula sejarahkan sejarah rumah sandi menika Nah, kagungan pun sumbah mertos tomo menika kagem markas perang agresi militer kedua tahun 1948 tahun 1900 sangat dosa dan nah, menika griya niki dianggap griya ingkang langkung aman zaman rumien zaman perang nah ingkang manggen wonten mriki rumien Pak Letnan Satu Letnan satu Sumarkijo kalian Pak Letnan Muda Sujiatmo. Ini kurungian wonten Jogja, Kota Baru, wonten Jalan Batana Warsa, kalau kalau terus angsal perintah eh, Pak Rubiono Kertopati Meniko, angsal perintah pakai Pak Amir Syari Budin Menteri Pertahanan Meniko, eh, ngamanakan dokumen-dokumen unting menika dipun amankan kan wonten Blonbogo Jengkol wonten griyanipun Sembaklong Mertastomo Jengkol Rumah Sandi. Situs Rumah Sandi menika dipun renovasi ing taun kawanlas. Kajeng bangunanipun sampun dipun gantos, sinoso mekaten kajeng lami tesih kasimpen rapi. Jerambah ingkang sausiti sampun dipun gantos keramik ananging ugi tesih wonten setunggal meter persegi ingkang dipun sisaaken. Engsal lebeting griyo ugi kasimpen koleksi foto, replika meja lan kursi ingkang dipun ginakaken dening Sudiatmo lan Sumarkijo. Maka tenugi dipan lan diorama ingkang nggambaraken pedalemipun Mitra Sutomo nalika dipun ginakaken kangge nampi pawartos. Situs rumah sandi menika bikak dinten Selasa enggo Minggu tabuh 8 dumugi 3 sonten. Widiyanto lan Asung pelaporan.